Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan den sunnat akan apa wudhu wa yusannu lan den sunnat akan apa wudhu wa yusannu lan den sunnat akan apa wudhu minal ghibati saking ngrasani minal ghibati saking ngrasani menggunjing. Kalau kita baru ngrasani menggunjing orang lain, sunat wudhu untuk kafarah, untuk penghapus, untuk menghilangkan dosanya, ngrasani. Wan nami imati lan adu-adu. Wan nami imati lan adu-adu, adu domba. Tas ngedu wong, ngadu domba orang. Nah, ini sunat wudhu untuk mensucikan, membersihkan dosanya. Namimah ngerasnya adu-adu. Wal kadhibi lan bohong. Wal kadhibi lan bohong. Dari bohong, setelah bohong tas ngapusi, tas bohong ini sunnah wudhu. Sunnah wudhu untuk menghilangkan dosanya bohong, ngersi ilah bohong. Wasyatmi lan misuh. Wasyatmi lan misuh ayis sabbi wahuwa wasful ghair bima fihi naqsun wasdiraun. Nyipati wong liya kelawan kekurangan lan penghinaan. Wi misuh, misuh mencemooh, mencemooh orang lain. Sunnah wudhu barusan misuh-misuh. Sunnat wudhu. Wal kalami lan guneman. Wal kalami lan omongan utawa guneman. Wal kalami lan guneman ucapan al-qabihi kang ala. Al-qabihi kang ala. Sunnah wudhu pula dari ucapan omongan guneman yang tidak baik, ngomong elek, guyon, bengak-bengok, orang itu loh, ngomong-ngomong sing elek, ini sunat wudhu, ngomong elek, bahaya loh, rumah samu kaya enteng, jangan dikira itu masalah enteng, kaya itu dianggap biasa, ada loh, berat. Wahuwa indallahi azim. Wahal yakubun nasa alaman akhirihim finnar illa haso itu al sinatihim. Banyak orang terjebur ke neraka karena omongannya, ucapannya yang tidak baik, ngomong sing elek. Wisunat wudhu. Wal ghadabi lan muring-muring. Wal ghadabi lan muring-muring. Wal ghadabi lan ghadab bendu muring emosi. Ono tas muring-muring, tas nesu. Kuwi sunnah wudhu malah wiso nggih mengurangi, nggih nyetop, nggih menghilangkan wudhu. Namanya apa? Roh
taufik menghilangkan wudhub. Wudhub, wudhub itu dari api panas dari setan. Setan ini asale geni. Wudhub kuwi geni awi sing menghilangkan air sing iso ngalahne geni banyu. Maka lek wudhub terus wudhu. Wali iradatin naumi lan krono ngarepaken turu, arep turu, ngarepaken turu. Wali iradatin naumi lan krono arep turu, kamu akan tidur. Wudhu ngono, dadi arepe turu kon wudhu. Iradatin naum ngarepake wudhu, arepake turu kon wudhu. Mapan turu iki nek wudhu dalam keadaan suci ndak hadas. Ini ditulis pahalane sholat malam, pahalane sholat tahajud. Walaupun tidur toh, karena dalam keadaan suci, dalam keadaan wudhu, ini turu mendapat pahalanya qiyamul lail. Wa qiraatil qur'ani lan arep maca Qur'an. Wa qiraatil qur'ani lan arep maca Al-Qur'an, akan membaca Al-Qur'an. Sunnah wudhu, kalau memegang Al-Qur'an, menyentuh Qur'an harus wudhu. Arep maca tok ora nyentuh li, ora nyekel Qur'an iki. Apalan umpamane kamu akan membaca surat Ikhlas. Ngono. Wudhu dhisik arep maca Qur'an sunnah wudhu. Wal hadisi lan maca hadis Nabi. Wal hadisi lan maca hadis Nabi. Wal hadisi lan maca hadis Nabi, akan membaca hadis Nabi. Sunnah wudhu, saurungi maca hadis kon wudhu. Wal hadisi lan maca lan arep maca hadis Nabi. Wal zikri lan zikir. Wal zikri lan zikir, arepe zikir, arepe zikir, akan berzikir. Ini juga sunnah wudhu. Wal zikri lan arep zikir. Wal julusi lan lunggu. Wal julusi lan lunggu fil masjidi ing dalem masjid. Wal julusi lan lungguh fil masjidi ing dalem masjid. Arepe lungguh ning masjid, duduk ning masjid, berdiam diri di masjid. Wudhu ngono lho. Mulane aja blunas-blunus mlebu metu ning masjid. Nek aturane mlebu masjid kon salat takiyatul, salat takiyatul masjid. Kalau ndak itu diganti di apa? Subhanallah wal hamdulillah. Tidak sembarangan lho tempat masjid kuwi. Dadi ora kaya tempat yang lain. Lalu ditutup ae kamu dolanan mlebu metu, mengambil apa dari masjid, keluar masuk tanpa wudhu, tanpa sholat tahiyatul masjid, tanpa baca subhanallah wal hamdulillah. Itu kamu makruh, ketatapan hukum makruh. Mlebu masjid ora sholat tahiyatul masjid, ora maca subhanallah wal hamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ada yang menyatakan 3 kali, ada yang menyatakan 4 kali. Lek maca subhanallah iki ping 4, ping 3 paling ndak.
ora sembarangan. Muliakan masjid, hormati masjid, itu adalah rumah Allah. Jadi kalau ke masjid berarti kamu itu masuk ke rumahnya Gusti Allah, pakai etika, pakai adab, tata cara yang baik. Jangan sok masuk masjid lek ora wudu, lek ora salat tahiyatul masjid, lek ora maca subhanallah walhamdulillah. Lek ndek serambi, ndek kidule masjid kuwi, ndek lore lain lagi, sing tengah lho masjid, sing tengah lho. Bangunan yang di tengah itu namanya masjid, itu lain dengan yang di depan namanya serambi, yang di utaranya namanya pawestren, itu lain, masuk di situ lain. Wal mururi lan liwat, wal mururi lan liwat arbi liwat fihi ing dalem masjid. Wal mururi lan liwat fihi ing dalem masjid. Liwat dek masjid iki yo kon kon wudu, mau lungguh arep duduk di masjid wudu dhisik, arep liwat dek masjid wudu dhisik lho. Liwat tok ngono lho, ora lungguh, liwat ya, melintas di masjid, liwat nek masjid kon wudu. Wa dirasatil ilmi lan ngaji ngilmu, ngaji ing ngailmu. Wa dirasatil ilmi lan deres lan ngaji ing ngilmu, akan ngaji wudu, akan takror, akan mengulang, akan sinau, akan mentelaah ya pengajian kitab wudu. Watiro satil ngilmi lan ngaji ing ilmu. Wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur. Wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur, akan ziarah kubur wudu dulu. Jadi ziarah kubur dalam keadaan suci, bukan tidak hadas, bukan tidak keadaan hadas. Pon wudu, nyapa wudu ye arep ziarah kubur. Wa min hamlil mayyiti lan saking ya Allah gotong mayit wa min hamlil mayyiti lan saking gotong mayit tomikul mayit wa min hamlil mayyiti lan saking gotong mayit tawa mikul mayit. Ngono arep mikul mayit wudu dhisik, arep gotong mayit kuburan wae wudu dhisik, sunnah wudu. Wa masihi lan demok utawa nyentuh ya, demok utawa menyentuh ing mayit. Wa masihi lan demok ing mayit, wa masihi lan demok ing mayit. Lan demok tok lho, demok wong mati lho. Iki sunnah wudu kon dalam keadaan suci, ora gur pokok demok. Ngono, dadi sunnah wudu dulu, sunnah bersuci dulu. Senenge menghormati orang yang sudah mati, orang yang sudah bertemu dengan Gusti Allah. Allah, inilah hal-hal yang disunahkan wudhu. Jadi wudhu sunnah setelah ngerasani adu-adu, gorok, misuh, ngomong sing elek, muring, arepe turu, arep maca Quran, arep maca hadis, arep zikir, arep lungguh ning masjid, arep liwat ning masjid,
arepe ngaji, arep ziarah kubur, nggotong wong mati, ndemok wong mati, semuanya itu disunahkan wudu. Faslun utawi iki ku ono fasol. Faslun utawi iki iku ono fasol. Ini ada fasal. Yustahabu den sunnat agen. Yustahabu den sunnat agen. Yustahabu den sunnah agen. Sunnah hukumnya liqadil hajati, kedue wong kang nekani hajat. Liqadil hajati, kedue wong kang nekani hajat. Liqadil hajati, kedue wong kang nekani hajat. Baulan saking arah kencing. Baulan saking arah kencing. Baulan saking arah kencing. Awo iton utowo saking arah buang hajat atau BAB, buang air besar. Awo iton utowo saking arai BAB. Awo iton utowo saking arai BAB. Sunat opo sing sunat ayal basa yento nganggu sopo qadil hajat. Opo ayal basa yento nganggu sopo qadil hajat. Opo ayal basa yento nganggu sopo qadil hajat nak laihi ing sandal lurune qadil hajah, nak laihi ing sandal lurune qadil hajah. Iki ngaji turu lho ya neklek terus. Tangi opo ayal basa yen to nganggu sapa qadil hajah nak laihi ing sandal lurune qadil hajah. Dadi qadhaul hajah BAB kencing bareng iki sunat pakai sandal. Sandale tinggi oleh tempate ngene iki ora tempat khusus, ora tempat bersuci, ora tempat sing suci. Kolam kita ini khusus bersuci rasa sandalan jeding-jedingmu. Di kolam kamu itu bersih dan spesialis untuk apa ini? Qadhaul hajah, untuk kencing, untuk BAB. Ini yang tempat yang lain, tempat yang jobo bagaimana pakai sandal. Ya Allah. Wayastatir, wayasturo, lan yento nutupi sopo qadil hajah, qadil. Wayasturo lan yento nutupi sopo qadil hajah. Wayasturo lan yento nutupi sopo qadil hajah. Roksahu ing sirai qadil hajah. Roksahu ing sirai qadil hajah. Wayasturo lan yento nutupi sopo qadil hajah. Roksahu ing sirai qadil hajah. Sirai ditutup nganggi anduk, nganggi sarung, nganggi kain, bahkan sampai nganggi walau bikumi lengenan kelambi. Ora enek satir enek lengen kelambi, lengen baju ngono ya jenenge nutupi. Di sak tangane ngene tuh
disirai. Maknane qadil haja, qadaul haja. Buang air kecil, air besar iki kon nutupi sirai. Sunnate ngono, jangan dibuka kepalanya, ditutup. Wa ya'khudzalan yen to ngalap. Sapa qadil haja. Wayak hudalan yen to ngalap sapa qadil haja. Wayak hudalan yen to ngalap yen to mengambil sapa qadil haja ahjarul istinjai ing pira-pira batu kanggo istinja. Ahjarul istinjai ing pira-pira batu kanggo istinja. Niki ndak berlaku niki. Jadi mengambil batu yang untuk istinja, untuk bersuci dari kotoran, untuk cebok. Istinja pakai batu, diambil dulu sebelum qadaul hajah. Sebelum buang air besar, air kecil, batunya disiapkan lebih dulu. Wayuqaddima lan yen ton dinginaken sapa qadil hajah. Wayuqaddima lan yen ton dinginaken mendahulukan sapa qadil hajah. Wayu kotimalan yen ton dinginaken sapa qadil hajah yasarohu ing sikil kiwane qadil hajah yasarohu ing sikil kiwane qadil hajah. Wayu kotimalan yen ton dinginaken sapa qadil hajah yasarohu ing sikil kiwone qadil hajah mindat tuhuli ing dalem nalika masuk masuk di tempat buang hajat itu sing didhisikne sikil kiwo. Lek masuk sing didhisikne sikil kiwo. Wayumnahu lan ing sikil tengene qadil hajah. Wayumnahu lan ing sikil tengene qadil hajah. Wayumnahu lan ing sikil tengene qadil hajah. Dhisikne sikil tengen ing dal khuruji ing dalem nalika metu. Ninggal huruji ing dalem naliko metu, keluar dari tempat buang hajat yang didahulukan kaki yang kanan. Kalau masuk yang didahulukan kaki yang kiri. Sakwali endok masjid, lek masuk di masjid yang didahulukan kaki kanan. Lek keluar dari masjid yang didahulukan kaki. Malah lek medhun saka masjid sandale iki sing ditedhisik iki sikil kiwa nggih nitek sandal urung nggo ditetok ngono jenenge dhisikne sikil kiwa terus sing sikil tengen nganggo masuk ning japitane sandal sandal japit kuwi nganggo sikil tengen. Sunnate nganggo sandal iki lek sikil tengen sik to. Lek mudhun saka masjid sing didhisikne sikil kiwa ben oleh kesunatan loro sikil tengen ngidhek dhisik neng neng sandal urung nganggo ngidhak ngono tok didhek. Lah sikil tengen terus menyusul nganggo sandal. Nganggo sandale sikil tengen terus menyusul sikil kiwa. Paham. Ngono lho. Sandale iki lek sing apik dialangne, ora diujur ning ulon. Dialangne mujur ngidul apa mujur ngalor ngono. Dilehne sandal iki ngono kuwi. Ya Allah. Jadi sengaji ngono ngerti.
nganggo sandal mudhun ka masjid ngono kuwi carane. Wes arek munggah ning masjid nganggo sandal sing dicopot sikil ndi dhisik. Kok dicopot kok sandal sikil ndi? Eh? Ora genah lek njawab. Kanan apa yang kiri? Ya. Terus langsung munggah masjid, terus disusul nyopot kaki yang kiri, terus munggah neng masjid yang seru telundakan sandal kan yang telundakan gunung toh, nah gunung bilang mudun mau biar sing didisek nih sikil kiri kiri ngitek tok orang nenggu ngitek tok ngitek san sandal, terus sing nenggu sandal disek sikil tengen, terus disusul nganggu sikil ki wih oleh kesunatan luru ini pinter ngaji ini iso ya Allah wakadhalan kelawan koyo mengkuno ya Allah wayukot dima yasarohu bure kiri wakadhalan kelawan koyo mengkuno wayukot dima yasarohu wakadhalan kelawan koyo mengkono wayukotima yasarohu ya Allah wakadhalan kelawan koyo mengkono wayukotima yasarohu ya fengalu ngelakonono sopo kodil hajah ya fengalu ngelakonono sopo kodil hajah ya pengalu ngelakonono sopo kodil hajah fisokroi yang dalem oro-oro tempat terbuka untuk buang hajat fisokroi yang dalem oro-oro paman ining sawah paman ining tegalan begitu pula di tempat yang terbuka ning oro-oro iki yang ngono sing didisik ini sikil kiwo sikil kari sikil ki tengen ke kari jadi koyok ning tempat buang hajat yang spesial koyok ning jeding koyok ning kolam koyok ning WC ning ororo yang ngono sing didisik ini sikil kiwo sikil kari dikareni wala yahmila lan yento orang gowo sopo kodil hajah wala yahmila lan yento orang gowo tidak membawa orang gowo sopo kodil hajah zikrullahi ta'ala ing zikir Allah ta'ala zikrullahi ta'ala ing zikir Allah ta'ala wala yahmilalan yento orang gowo sopo kodil hajah orang gowo zikrullahi ta'ala ing zikir Allah ta'ala jangan membawa zikir Allah ning jeding tulisan utawa ucapan ning jedik ning WC aja selawatan aja zikir aja nggawa tulisan-tulisan zikir tulisan-tulisan Allah tulisan-tulisan Arab jangan dibawa masuk di kolam masuk di tempat buang hajat wayaktamida lan yento gundelan wayaktamida lan yento gundelan sopoko bil hajah wayaktamida lan yento gundelan ya berpegangan sopoko bil hajah ala yasarihi ingatasi tangan kiwone tangan kiwane kodil hajah ngala yasari ingatasi tangan kiwone kodil hajah jadi lu buang hajah terus ndodok ngono iki tangan tengen lepas diculne tangan kiwo gondelan apa yang bisa dipegangi di situ
gundelan yang tembok, gundelan yang bangunan yang ada di situ. Jadi lakonono nih tangane kiwa ora lepas gundelan, tangane tengen lepas, tangane kiwa kon gundelan apa yang bisa dipegang, yang bisa untuk ngegundelan. Ya Allah, waya ba'uda lan yen to ngedo sapa qadil hajah. Waya ba'uda lan yen to ngedo sapa qadil hajah, menjauh dari tempatnya orang. Waya ba'uda lan yen to ngedo sapa qadil hajah. Nah itu, jadi lek buang aja ti kon ngedoh karo wong, biar ndak mendengar suara, biar ndak mambu baunya, ndak mencium baunya, kon nggen sing nyisih. Maka tempat buang aja ti biasane neng ngiwo, neng nggen sing nyisih ngono. Jadi pancen kon rada adoh aru tempat-tempat manusia. Wayastatiro lan yen to tutupan, ya, tutupan sapa qadil hajah. Wayastatiro lan yen to tutupan, menutup sapa qadil hajah, pakai tempat yang tertutup. Wis kaya anu lho WC kita. Jadi tempatnya ini tertutup, ora terbuka, blak-blakan menunda. Tempatnya tertutup, digawe kamar, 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 kamar. Nah, yang tertutup spesial untuk buang hajat. Ya Allah. Walaya bula lan yento ora kencing sopo sahsu qadil hajah ya kena wis. Qadil hajah ya qadil hajah. Wala ya bula lan yento ora kencing sopo qadil hajah. Fima'in ing dalem banyu. Fima'in ing dalem banyu rokidin kang meneng. Wala ya bula lan yento ora kencing sopo qadil hajah. Bima in ing dalem banyu rokidin kang meneng. Tidak boleh kencing pada air yang tenang, air sing meneng tidak mengalir ning blumbang, sosok kenci dikencingi ning kolam-kolam, ning telaga-telaga, air yang tidak mengalir jangan kencing di situ. Wala qalilin lan ora ing dalem banyu kedhik. Wala qalilin lan ora ing dalem banyu kedhik. Wala qalilin lan ora ing dalem banyu kedhik jarin kang mili. Wala qalilin lan ora ing dalem banyu kang gedhik, banyu kang sithik jarin kang mili. Banyune mili tapi qalil titik ngono kuwi aja dikencingi ngono. Kaline gur cilik kalen ngono nek ngarani. Jangan sok kencing di situ. Wala fi juhrin lan ora ing dalem lubang leng. Wala fi juhrin lan ora ing dalem lubang. Wala fi juhrin lan ora ing dalem lubang utawa leng. Aja sok kencing neng leng. Lenge gawa gasir, lenge ular, ngene kewane nyamari, lenge gawa jengking. Di lubangan-lubangan aja sok dikencingi. Wala fi mahabbirihin lan ora ing dalem nggon niyube angin. Nggon niyube angin. Nah, angine niyub, angine ngidit ya, niyub. Ngen tekane angin.
aja sok dikencingi niku iso baunya tekan dindi utawa lek kencinge sik telas angine banter iso nyiprat tekan dindi. Wala fi mahabbirikhin lan ora ing dalem nggon niyupe angin. Wala fi tariqin lan ora ing dalem dalan. Wala fi tariqin lan ora ing dalem dalan. Ora kencing ing dalem dalan, aja sok kencing ning dalan. Jalan-jalan sing diliwati orang jangan dikencingi. Malah ning dualan kencingmu diwatar-atane ubeng-ubeng ni buanggang masane. Dosa kuwi. Gak boleh kuwi jalan kok dikencingi. Wala tahta sajarotin lan ora ing dalem ngisore wit-witan. Lan ora ing dalem ngisore wit-witan. Wala tahta sajarotin lan ora ing dalem ngisore wit-witan. Ngisore wit. Wala tahta sajarotin lan ora ing dalem ngisore wit-witan. Musmirotin kang berbuah. Wala tahta sajarotin lan ora ing dalem ngisore wit-witan. Musmirotin kang berbuah, aja sok kencing nangi sore wit sing berbuah. Yuk kalu kang den pangan, yuk kalu kang den pangan opo sama ruha buahe sajarotin rujuk irunu. Yuk kalu kang den makan, kang den pangan, yuk kalu kang den pangan, opo sama ruha buahe sajarotin. Jangan kencing di bawahnya wit-witan, ya, tumbuh-tumbuhan yang berbuah, yang buahnya biasa dimakan. Wala yatakallama lan yento ora guneman. Lan yento ora guneman, ora omong sapa qadil hajah. Wala yatakallama lan yento ora guneman sapa qadil hajah. Wala yatakallama lan yento ora guneman sapa qadil hajah. Aja ngomong to. Neng jeding, neng WC meneng, so omong malah goyon. Neng jeding goyon rame, enggak boleh wi. Walau biwairi zikrin, senajan kelawan liani zikir, apalagi dengan zikir solawatan neng jeding, solawatan neng WC, enggak boleh ngomong neng jeding, enggak boleh diwai. Ngaji ngerti, aja sok ceriwis ya, aja sok ngomong bengak-bengok guyon ning jede ndak boleh. Lho mesti genah nih ning kita pengin iki dilarang kuwi ndak boleh. Wala yatakallama lan aja sok guneman, aja sok ngomong sapa qadil hajah illa lidaruratin angin krana darurat. Darurat angin krono darurat. Darurat pamane ana iwan, ana ular akan mengarah kepada kamu. Aku bengok-bengok. Aku senengi darurat kenek kuwi. Lha ora nyapa-apa bengok-bengok. Samlane perlengkapane mandi iki dibawa pisan. Aja wis teko kono nyeluki kancane kon jumukne sabun, kon jumukne kathoke, celanane. Goblok kuwi wangan, ora ngerti larangan. Ora ngerti larangan. Itu dilarang, enggak boleh. Dadi ning jeding diam. Aja sok bengak-bengok, aja sok cerewet, aja sok guyon, enggak boleh. Wala yastanzia lan yen to ora cebok.
Walayas tanzialan yento ora cebok sopo kodil hajah. Walayas tanzialan yento ora cebok ora cewok sopo kodil hajah. Bilmai kelawan banyu, bilmai kelawan banyu fi maudinihi ing dalem panggonane kodil hajah. Bilmai kelawan banyu fi maudinihi ing dalem panggonane kodil hajah. Ojo sok cebok nganggo banyu neng tempat buang hajat kalau memang tempatnya fi ghairil mungaddi bukan spesial lek ning kloset nek klosete cewoki ning kloset kono saiki lek buang hajat ning tempat terbuka ning tegalan ning sawah kuwi cewoke ngali aja nggen kotoran kuwi dinggi tempat cewok kuwi dadi ndak apik. Fi ghairil mungaddi ay fi ghairil mungaddi artinya di selain tempat yang spesial disiapkan untuk BAB. Wayastabri'ah lan yento amrih bersih. Wayastabri'ah lan yento amrih bersih sapa qadil hajah. Wayastabri'ah lan yento amrih bersih. Wayastabri alan yento amrih bersih sopo kodil hajah minal bauli saking kencing, minal bauli saking kencing. Kencing ini dituntas nih mana nih ngono istibro amrih bersih upamane zakare dipeliriti sing enak biasanya nganggo dehem-dehem. Kadang-kadang baulnya, kencingnya ini tidak semua, belum semua keluar, masih ada yang di dalam. Khawatirkan gue, engko wis diceboki, wis dicewoki, lecik metu. Maka istibrok dhisik, dibersihkan, dituntaskan. Laku-mlaku yen ning jerone anu ngono, wis kok ning jerone cedhek ngono. Sikile dibeduk-geduk nih utawa sing penak ya dengan dem-dem ngono ngono kuwi iso nuntasne kencing apalagi lek wis saya sepuh wis saya tuwa saya akeh umure ngono kuwi beda karo sing jenom kuwi aja sembrono lho kuwi banyak siksa kubur gara-gara itu. Jadi orang sudah mati di kuburan disiksa karena sembrono dalam berkencing. Lek kencing iki sembrono, sok sak nggen-nggen lek kencing. Utowo lek kencing iki ora bersih, ora istibrok dhisik, tergesa-gesa. Wis kadung dicewoki, kadung diistinjai, tibake kencinge sik metu karena masih ada bagian-bagian kencing yang bertahan di dalamnya. Iki ditunggu dulu sampai tuntas, sampai bersih semua. Itu namanya istibro. Wa yaqula ila akhirih wa Allahu a'lamu bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.